Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak yang kami banggakan, bagaimana kabar kalian pagi ini? Ibu doakan kalian sekeluarga dalam keadaan sehat walafiat. Amin, Allahumma amin. Anak-anak, pagi ini kita akan belajar bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Bahasa Jawa adalah bahasa yang kita pakai sehari-hari. Ya, orang Jawa harus bisa basa Jawa. Ojo sampai hilang Jawa nih. Ini orang Jawa. Dengan belajar bahasa Jawa ini kita punya tujuan pembelajaran ini supaya anak-anak bisa mengucapkan, melafalkannya, menggunakan bahasa dengan kromo lugu dan kromo inggil atau kromo alusnya. Nah, yang dipakai anak-anak sehari-hari itu bahasa basa ngoko. Basa ngoko itu bahasa yang dipakai berkomunikasi dengan teman-teman sejawat. Itu namanya basa ngoko. Ya, contoh, rek aku durung adus. Berarti aku dereng adus. Aku durung adus iku koko lugu digawe krama lugu. Aku durung dadi dereng. Aku dereng adus. Ya, dereng adus. Nek kanggo wong tuwa ayah durung adus dikromokno inggil karena ayah orang tua. Ayah dereng siram. Nah, itu beda nih. Nek adus awake dhewe basa ya karo wong liya adus, tapi nek wong tua sing dibasakno dadi siram. Contoh mangan. Aku durung mangan. Bareng cerita nanggone wong liya, nanggone kanca ya tetep aku durung mangan. Lek ngomong karo ditakoni karo wong tuane, aku dadi kula dereng nedha. Aku durung mangan, dadi kula dereng nedha. Mangan nedha. Tapi nek mbah durung mangan, mbah dereng dahar. Mangan iku kanggo awake dhewe nek basa ngoko, nek digawe basa krama lugu mangan dadi nedha, tapi nek digawe basa krama inggil kanggo wong tuwa mangan dadi dahar. Iki bisa bedakno. Iku contone krama inggile kanggo wong tuwa. Ana maneh turu. Aku durung turu. Nah, kula dereng tilem. Aku durung turu. Kula dereng tilem. Nah, lek wong tuwa eyang durung turu, berarti eyang dereng sare. Nek awake dhewe ku mau turu dadi tilem, nek kanggo wong tuwa turu dadi sare. Ya, contoh maneh, tuku. Aku tuku buku. Kula tumbas buku. Aku tuku buku. Kula tumbas buku. Tapi lek bapak tuku buku. Duduk bapak tumbas buku, tapi bapak mundut buku. Ya, oke. Ngombe, ya ngono ngombe. Aku ngombe es. Nek dikramakno lugu dadi kula minum es. Tapi nek ibu aja ibu minum es. Ibu ngunjuk es. Nunjuk teh misalnya, atau bapak nunjuk kopi, atau eyang nunjuk jampi. Jampi itu jamu.
Ya, ditata basa. Nah, iki klambi. Aku gawe klambi anyar. Nah, aku gawe klambi anyar, klambiku apik. Kula ndamel rasukan enggal. Rasukan nek awake dhewe iki rasukan. Tapi nek ibu gawe klambi anyar, ibu ndamel ageman. Nek ibu ageman enggal. Ya. Aku ndeleng TV. Oh. Aku ningali TV, kula ningali TV. Tapi nek wong tua, bapak, ibu, bukan ibu ningali TV, salah. Ibu mirsani TV. Itu bedane. Basa krama lugu karo krama inggil atau krama alus. Lek kanggo awake dhewe gawe krama lugu, tapi lek kanggo wong tua, orang-orang yang lebih tua, make krama inggil atau krama halus. Ya, itu anak-anak bisa ya dipraktekkan dalam kehidupan sehari-hari. Misalnya kalau ada mulih, aku wis mulih, nek para wong tuane kula sampun wangsul, mantuk utawa wangsul. Nek ayah ibu nek mulih dadi kundur, ayah sampun kundur. Ya, bahasa harus dipakai dalam kehidupan sehari-hari. Nah, untuk memulainya ya dipakai bahasa-bahasa yang sederhana. Kita pakai sehari-hari. Sederhana dulu, mulai dari angka 1 ke 1, setunggal, loro, kali, nek 3, 3, nek 4, sekawan, nek 5, gangsal. Oke, dimulai. Ayo coba. 1, setunggal, loro, kali, 3, 4, sekawan, 5, gangsal. Latihan ya. Nang ibuke nek ngomong aja njaluk tapi nyuwun. Kula nyuwun. Ya. Nek mangan nedha. Bu, kula nyuwun nedha. Bapak sampun dahar to. Ini bapak. Coba wis mangan ta, Pak? Maren. Bu ya. Yang ancar pesen telur ya. Nah, ini. Jadi latihan belajar bahasa dengan krama lugu ya dan krama alus. Anak-anak, itu ya anak-anak. Mulai sekarang kita latihan di rumah. Paling tidak nggih mboten. Nah, kowe wis sinau le, sampun. Kowe orang mangan le, sampun. Utawa mboten. Kowe njaluk dhuwit to le? Mboten lho. Gak kei dhuwit mboten. Jadi latihan nggih mboten dhisik. Kok maneh suwe-suwe latihan maneh. Minum. Ngunjuk. Ibu ngunjuk napa, Bu? Ibu wau tumbas. Ibu wau mundhut napa? Kula kepengin tumbas, Bu. Nah, jadi latihan. Ya. Nah, sekarang Bu Iva kasih soal untuk membuat 2 kalimat. Yang satu kalimat soalnya dari ngukul lugu dijadikan krama lugu dan krama alus utawa krama inggil. Ya. Jadi nanti soal atas A ini saja. Ngoko. B lugu, krama lugu, K lugu. Nah, terus C K inggil. Inggil berarti krama inggil. Nanti soalnya ditulis di sini ya. Nanti anak-anak bisa merubah dari krama ngoko, basa ngoko
menjadi krama lugu dan menjadi krama inggil atau krama anulis ya. Di sini nanti soal ya nomor siji ya ditulis aku durung maem. Nomor loro ayah lagi maem. Maem itu mangan ya. Ayah lagi maem. Terus nomor telu ibu gawe kelambi anyar. Nah, ibu gawe kelambi anyar. Nomor papat aku tuku buku. Nomor lima iki sing gampang. Apa ya? Nontok. Ibu nonton TV. Wis dirubah. Ku kabeh basa ngoko didadekno krama lugu lan krama inggil. Yes ya. Terima kasih anak-anak. Semoga ilmunya bermanfaat. Tetap lestarikan bahasa Jawa karena bahasa Jawa adalah bahasa kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.